Terungkap pong law suminke sinau thank

harus saya kandung buat nasibut Boko Susilo Samposo. Kasuh berdakan semoga

satu roh ahli no no para Borob kyai para ustaz ingkang ring nglawan tansah suwanti kita suci wae ning ilahi ingkang bagus kebate para wanung ingkang sampun Orang sepuh, pilih sepuh, akcih sepuh Ikang sambul pun tak kiusuh Atak sambul mengik pangawas pengguruh Ikang satu guruh kitu wadak pasang-pasang kalatrisi ing kang sadulu. Putri ing aku sadurung. Kepara kanca, kumakara kan marika ing Pantesdoyo. Ingri kawula minong guru saking Bapak Mardi Suci Lestari ingan supiran alamat kula Bapak Ahmadin ngaturaken salam taklim salam taklim kepada warga Bapak sesaya lan Dasang Ibu siswa kan biatur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdul Saleh Jangipur bun, kula miniji ha masrahaken. Atmoro binanganten Kakung ing kanongo Arif Kurniawan. Putra panjenenganipun Bapak Ahmadi kaya Ibu Suci Alestari ingka bidalem uwaten ing e jalan kari lakse ete hitu erwi gansal talepet wakwa gajah mungkur kota Semangat ingka badi sabunan jatuh rami nimas ayu kintang feb Bia Dianing Ruk Sis Yono Putro Pakistri Put Boko nah, Ibu Siswati Eka Bikalem Kodek Eka Jalan Gergaji Balai Kambang RT Kansal RW Bidu Kelurahan Mukasa Ingkang sampun awisugyo kaij kentut rikoloh aricu atliwot kati tisuryo ngapit tukur mei warso kawewu celakuk kanti gantar sametan koribet arahayu cinta koribet Aduh telanjang Kulau ingatur rakan kubur rame, minongkos jejak bebek yang ingkang ingkang bersangket mwesembat tunggal mwokos ingkang uki karare-karare, mwokos sangriono sis.